Rikala jenengku sinebut Panglimbang 5 menit dina Rebo Kliwon tanggal 22 Juli taun 2026 kapetik saka Injil Yohanes bab 20 ayat 1 katerusake ayat 11 tekan ayat 18. Ing satengahing jejel riel para takjiah sawijining wanita muda ngulungake tangane ngajak salaman karo celathu. Iki rak buder mungsi mbiyen kae to? Der, kula niki murid jenengan 19 taun kepengker. Silvi saking Banyuwangi. Enget mboten? Karo nampani ulungan tangane ndak mat-matke praupan wanita muda mau. Oh iya, aku eling. Dheweke muridku Silvi sing tansah darbe praupan seger semringah. Aku uga eling pengalamanku mulang dheweke saangkatan kang ndadekake aku semangat mulang. Bocahe kejaba sregep uga mbangun turut. Dadi yo nyenengake kelase. Wih, bocah apik tenan, ora lali karo gurune. Aku dhewe malah lali je Vivi, wangsulanku bungah. Pengalaman cecala bali kemliwering angen-angenku rikala nglelimbang waosan dina iki. Ana pengalaman kang memper sarta ngilingake marang pengalaman-pengalaman becik kang banget neguhake. Menawa aku bungah ketemu tilas murid Santa Maria Magdalena bungah ketemu Bapa Guru sing banget ditresnani. Santa Maria Magdalena bungah marga Bapa Guru kang kaanggep mati pranyata isih sugeng. Kabeh kawiwiti saka sinebute jeneng. Marga sinebut jenenge Santa Maria Magdalena dadi kupiya ngeling-eling swara khas kang nate familiar dirungu. Sawise rekoso ngeling-eling awit kasungkawane Santa Maria Magdalena dadi eling menawa kang kagungan swara familiar mau ora ana liya ya Gusti Yesus. Santa Maria Magdalena dadi yakin sak yakin-yakine menawa kang kagungan swara mau temen-temen Gusti Yesus marga ing taman kono ora ana wong liya kejaba wong kang kaarani tukang kebon iku. Mula panglucitane ndriya, "Oh, Kyai Guru," karo kupiya ngepok Gusti Yesus. Santa Maria Magdalena bali wanuh meneh Gusti Yesus. Kasamarane bab tukang taman sirna babar blas. Nanging dheweke dadi kayakinake mring wecan-wecan dalem Gusti ngenani prastawa bakal wungu dalem sawise 3 dina pinetak ing pemakaman dek jaman sadurunge nandhang sangsara ing Sida biyen. Owah-owahan gedhe temen dumadi ing diri pribadi Santa Maria Magdalena. Kasediane pupus panjenengane bali bungah marga ketemu guru kang banget tresnani lan ditresnani. Luwih saka iku, iman kapitayane pulih, kateguhan lan semangat uripe pulih. Panjenengane banget bombong lan mongkok duwe guru lan Gusti kaya Gusti Yesus. Mula rikala ngutus Gusti Yesus kanggo ngabarake marang para murid bab wungu dalem, Santa Maria Magdalena gage tumandang. Para sedulur, Gusti Yesus miyos saka Sida. Marga ayan luhur iku, Santa Maria Magdalena uga sinebut Apostolos Apostolorum. Ors tresna pelem kinasih pengenalan pribadi banget wigati kanggo temali ning paseduluran. Pengenalan pribadi luwih wigati kanggo temali ning relasi antara manungsa kalawan Gusti. Saka prastawa patemon antara Santa Maria Magdalena lan Gusti Yesus bisa kadudut sawijining piwulang menawa Gusti ngersakake relasi para pendereke ora mung winates formalitas utawa sekedar butuh nanging kudu ketuk ing relasi pribadi. Relasi antara guru murid, relasi antara bapa anak, relasi antara titah lan kang nitahake. Sawijining pitakonan prayoga kaajokake, apa panjenengan pandemen PLM uga wis ngrasakake anane relasi pribadi antara panjenengan kalawan Gusti Yesus. Apa panjenengan nate mireng Gusti Yesus nyebut asma sacara pribadi saengga timbul rasa caket, linipur lan kateguhake.
Suawi sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linturna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing kula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.